Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulur riba adhafan mudha'afah wattaqullaha la'allakum tuflihun. Wattaqun nara allati u'iddat lil kafirin. Wa ati'ullaha war rasula la'allakum turhamun. Ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa ladina la takulu aja mangan sira kabeh ar-riba ing barang riba adafan kelawan tikel-tikelan mudha afatan kang den tikelake bi alifin nganggo alif badunia tanpa alif bi antazidu kaento nambah sira kabeh fil mali dalem bondo inda kululil ajali nalika kencenge ajal wa tu akhiru lan ngakhirake sira kabeh talaba ing murih wattaqu lan padha wedi sira kabeh Allah bitarki iklan tinggal riba la'allakum nasra kabeh kutuflihun padha bejo sira kabeh tafuzun padha bejo sira kabeh. Dadi awake dhewe wong iman niku karo Gusti Allah mboten diparengake mangan riba. Riba kuwi nek cara maknane rine nang jaba. Kaya duren barang iki aja cocok mangan duren. Mboten kok riba niku rine nang jaba mboten. Riba niku jenengan hukume Allah ki ana hukum riba. Adine bondo sing dihukumi riba kuwi contone ngeten. Kula gadah wit klengkeng utawa wit rambutan. Terus gak kembang akeh-akeh niku tak tawake sampean wong sampean tukang nebas. Nah, terus dirembug dadi mandang wis rampung kedadian regane ha iki pira? Ha iki ana 4 wit ya kena teko 4 juta. Gak kembang niku. Repun dirembug dadi kedadian 4 juta. Terus sampean lak sing nuku lak omong, ha ning iki lek ngunduhi lak ya sok nek wis tuwa to. Ha iya. Pun tak tampa dite sampean ngenteni tekan kuwi.
Niku mangke nek klengkeng wis tuwa kok dindoi sampean. Niki jenengane sampean ya mangan riba. Kula ya le nampa dhuwit saka sampean kuwi ya riba. Dadi adol kembang klengkeng niku mboten kenging nek dingu nganti tuwa. Bisane dadi ora dadi riba, kembang klengkeng didol begitu kedadean dundoi. Niku ora riba. Nah, terus apa meneh pari. Pari gak merata ditebas kowe. Ana ya, Pak ya. Apa ngijo jenenge? Ngijo. Ah, niku nggih. Pari merata niku mboten angsal didol. Oleh didol nek anggere dibayar terus kekreki. Niku mboten riba. Nah, mulane awake dhewe lek ngaji sing hati-hati. Kaya ngono ki mau didoi. Jadi nek arep adol klengkeng ya nek pancen wis wujud klengkeng niku didol monggo. Nek gek kembang aja. Ku dadi repot niku. Pari ya nek arep ditepaske nek wis pancen wis tuwa, wis kuning monggo. Nek gek merata aja ditepaske. Ya kuwi nek kembang atau gek merata ditepaske isane ora riba begitu bayari kekrek. Paham ya? Jadi Allah nglarang wala taqulur riba apa mudo apa. Kowe kabeh aja pisan-pisan do mangan riba kanthi tikel matikel. Iki sing conto meneh. Njur ana meneh. Ketoke sepele ne ya riba. Aku nonton Mas Kambali. Mas Kambali kenapa Pak Kiai? Aku perlu sampean rene esuk-esuk arek nyilah duit ngarep bodo jan ranti duit. Ah pinten? Ya ora akeh, 100.000. Iki engko ora nganti bodo tak balekke. Nggih mboten napa-napa. Mangke bar bodo lek balekke mboten napa-napa. Wis tak tampa, ngantos tak tampa. Niki nganu Pak Kiai pripun? Lek balekke mangke nek sadurunge bodo niki kedah bali 120. Nek mangke lek balekke lebar bodo iki bali 150. Lah iki dadi riba. Kula ya tetep mangan riba, Pak Kambali ya mangan riba. Nek cara wong Jawa lek ngarani nganakke ngrentenke wong nganakke niku mboten pikantuk. Mboten pikantuk. Ah kejaba ngeten. Kula utang duit karo sampean. Kene Kang, diutangi dite pira? Ya 10 juta sene. Iki insyaallah engko sasi tak balekke. Niku ora ana akad apa-apa. Sampeyan ora njaluk tambahan, ora piye-piye. Ha nggih monggo. Wis tak tampa. Mandang semangsane balekke 10 juta mau tak tambahi 1 juta. Nyoh tak balekke dite. Iki karo aku titip sithik. Ning sadurunge ora ana akad apa-apa. Niki mboten napa-napa. Niku kenging nek ngoten niku. Ngoten niku kenging, asal ora ana rembug sadurunge. Nek ana rembug sadurunge dadi riba niku, Pak. Watakulan wedya sira kabeh anara ing neraka. Alatiyon neraka uidat kang dicawisake apa neraka lil kafirin kate wong-wong kafir antu adzabu yen to den siksa sapa kafir fian dalem neraka. Wa ati ulan taat sira kabeh Allah ing Allah Rasul lan Rasul la'allakum nasra kabeh kutur amun padha oleh kawelasan sapa sira kabeh. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Wasari'u lan padha enggal-enggalo sira kabeh biwawen badunia
ila maghfiratin maring njaluk pengapuran mir rabbikum saking pangeranira kabeh wa jannatin lan swarga ardua kang utai ambane swarga iku samawati wal ardu apa saambane langit lan bumi eka ardi maka ambane langit lan bumi lau silat lamun ditepung apa idau masajine samat lan ard bil ukhra lan warnai wal ardu utai lafal ardu kasama atu maknane jembar uiddat den cawesake apa jannah lil muttaqin kaduwe wong kang padha takwa maring sapa Allah yang Allah bi amali taati lan amal taat wa tarkil ma'asi lan tinggal maksiat. Dadi sampean-sampean kabeh sing mantep dicawisi swarga lho sampeyan uiddat lil muttaqin swarga cawis wong sing takwa wong takwa kuwi sapa to wong sing do nderek karo Allah ninggal maksiat. Nyatane sampean poso yo nglakoni poso ora ketung lesu lemes yo dilakoni. Niki mangke dicawisi swarga kan. Anggere atine iki sing yakin karo Gusti Allah. Kita jaluk lek ngaji aja ngantuk lho iki. Ya, kataman nek ngantuk wak tutuk. Engko arek tak omongke nggon sing arep dilakoni mulai mengko bengi niku sing marai gampang nek mlebu swarga. Tak janji ora ngantuk mesti mikir iki. Nek jeneng ngantuk engko lek tak arah-arah ya sampean teko Jawa wong ora golek kok Pak Kyai ngene. Teko dhewe. Wong sing takwa kuwi kaya ngapa Gusti Allah dawuh alladzina ya wong akeh yungfikuna kang gelem nginfakake ndermakake ladina fi taatillah ing dalem taat maring Allah lan ndermakake bandane mau fis saroi ing dalem cara sir ora omong-omong wong wadharoi lan dong fis saroi dalem wektu bungah apa jenenge kelonggaran wadharoi lan wektu kerupekan dadi awake dhewe iki dong di duit akeh ya gelem sedekah dong di duit ming sithik ya gelem sedekah niku termasuk tindakane wong takwa niku ngoten ora lek sedekah nek dong akeh ngene nek dong ora patek akeh dite ora gelem sedekah niki jenenge ora wong takwa wal kadhiminal waidha lan kang padha ngampet al waidha ing pegele ati al kafin kang nyukupi an akang penyegaan imdoi sing ngleksanakake ghaid ma'al qudrati sartane kuwasa wal afina lan gelem ngapura anin nasi saking menungso miman sing wong dolam dolim sapa man ing nas tarikin padha tinggal ukubat tau ing nyiksa maring man wallahu ta'ala iku ya ibu temen Allah al muksinin wong kang gawe bagus biadil afal ayusibum ganjar sapa Allah ing muksinin. Dadi termasuk wong sing takwa niku ya iki wong sing gelem ndermakake bandane dong duwe duit akeh ya sedekah dong duwe duit yang sithik ya sedekah lan bisa ngampet pegeling ati nek nesu ora dilahirake teko dimpet ditaan wal afina aninas lan nek ana keluputan karo padha-padha dijaluki ngapura ya teko lega lila aweh ngapura niku termasuk tindakane wong takwa. Aku nek maca ayat iki njur kelingan gek kaji mbiyen tahun 93 niku gek napa karo kajine Samsudi lebar salat zuhur terus nang toko arek tuku tostel. Akhirnya mandang aku takon regane 250 real. Njur tak nyang ini oleh 100. Buat tak nyang 100 kuwi nesu. Bakule niku lek muni-muni cara Jawane nek ora gablek duit iki ora mung tuku.
Wah, nesu warna-warna nika anjir. Mandang nesu kula ngerti rahasiane. Sing adol terus telak jenggoten. Tak cekel jenggote. Alladzina yunfikuna fis-sarra'i wad-dharra'i wal kadhimina al-ghaidha afina 'anil nas. Menawa terus teko leren teko Akafidul Quran. Apa kowe hafal Quran? Aku ya teko muni. Ayo terus akhirnya kok halal. Oleh niku. 250 rial tak nyang 100 akhirnya dadi oleh. Ini saat nesu-nesu dhisik niku. Kalau nesu-nesu tak godoki jenggote tak wacake Quran kok teko lho. Iki apike wong Arab teng niku. Wallahu ta'ala iku yuhibbu temen sapa Allah al-muhsinin ing wong kang padha gawe bagus biadil af'ali kan iki lah pira-pira penggawe ayo sibum ganjar Allah ing muhsinin walladzina uta wong akeh idza fa'alu ari kalane nindakake ladina faisatan ing jember damban teksitu saka pian kang jember kazina Auzalamu tadzalim sapa ladina sam adene ladina bima barang dinau sak ngisore zina kal kublati kaya dene ngambung zakaru padha zikir sapa ladina Allah ing Allah ayo wa'idau pengancaman jamane Allah fastaghfaru mongko padha njaluk ngapura sapa ladina lidunubi maring dosane ladina wa ma yaghfiru dzunuba lan ora ana sing ngapura dosa illallah kejaba Gusti Allah walam yusirru lan ora padha netepi ladina yudimu langgengake alama ing barang fa'alun dak ladina bal aqlau padha nyopot ninggati sapa ladina men sing ma ladina iku ya lamun padha ngerti analladzi satemene perkara atau kang nekani sapa mengkono analladzi satemene wong atau nekani ladzi ing ma iku maksiatun maksiat ulaika utai ladina iku jazaum piwal siladina iku maghfiratun pengapuran mirrabihim saking pangerane ladina wa jannatun lan swarga tajri mili minta tiyang sere swarga apa lanaru pira-pira kali khalidina padha langgeng ing dalam swarga dadi pokoke awake dhewe iki dihimbau karo Allah wasari'u ila maghfiratin mirrabbikum awake dhewe iki kon padha enggal-enggal jaluk ngapura dosane maring Gusti dalam artian kula panjenengan iki paling ora pendak lebar salat fardhu 5 wektu kuwi aja nganti ninggal wiridan niki insyaallah nggih pendak lebar salat fardhu iki ora ninggal wiridan bab wiridan sing diwaca nang lebar salat iki pertama sing diwaca mesti astagfirullah. Iki anggere wong iki ajeg lek kaya ngoten niku iki insyaallah klebu golongane wong-wong sing arep diparingi pengapuran karo Allah lan nangene didhawuhke dheweke iki disediani swarga jannatin ardhuwas samawati wal ardh. Dadi kesimpulane kita menika ya pokoke aja do lali pendak lebar salat fardhu lek padha njaluk ngapura maring Gusti. Bab sithik okahe dosa niku awake dhewe ora ngerti. Nggih napa mboten? Sing presa niku Gusti Allah. Halun muqattaratun am qatirinal khuluda fi dalam jannat idata qalum mlebu ladina ing jannat wa nikmalan sak bagus-baguse apa ajrul amilin ganjarane wong kang padha ngamal bitaati lan taat hadzal ajru taikilah ganjaran wa nazalalan temurun fi azimati khudin dem keplayune perang Uhud apa sing temurun qad khalat teman wis kliwat madot kliwat min qablikum sadurunge sira kabeh apa sunanun pira-pira dalan para iku pira-pira dalan fil kufar bi'im halim kelawan oleh mengkono nyerantekake muslimin suma akdi mengkono ring ngareping kufar pasiru makwa sira kabeh al mukminun fil ardin dalam bumi pangduru ningalan sira kabeh
Fakbito kana ana apa akibatul mukadzibin akibate wong kang padha nggoroake ar-rusula ing rusul akhiru amrim akhir perkara mukadzibin minal halak sing kerusakan wala takzanu mongko aja padha susah sira kabeh li ghalabatim kana nglindi mukadzibin wa ana mongko ingsun iku umhilu nyerantake ingsun ing mukadzibin li wakti marang wektune mukadzibin hadzal qur'anu taiki qur'an iku bayanun nerangake linnasi maring manusa kulihim kapenas wa hudan lan nuduhake minad dolalati sing kesasar wa mau'izatun lan dadi pitutur lil muttaqin kate wong kang padha takwa minum sing nas wala tahinu lan aja padha apes sira kabeh tada'afu angkita lil kufar merangi wong kafir wala tahzanu lan aja susah sira kabeh alama barang asobaku mengkene sira kabeh bi ukutena perang Uhud wa antum tasra kabeh ku al a'launa wong kang padha luhur bil ghalabati kelan nglindih alai matase kufar ing kuntum lamun ana sira kabeh ku mukminin padha iman hakon kelan ak wa jawabu in jawabiin dalan utake alai ngese jawab apa majmu'e barang qabla sadurunge jawab ini yamsaskum qarhum faqad massal qauma qarhum mithluh wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi waliya'lamallahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum syuhada wallahu la yuhibbul zalimin Iyamsaskum lamun gepok ing sira kabeh yusibkum mekenani sira kabeh bi Uhud dina perang Uhud apa qarhun tatu wakil qafadomia domai qaf juhdun kepayaan min jurhin sing tatu ana wis padane jurhin ngakot masa temen gepok al-qauma ing kaum al-kufar kang kafir apa qarhun ya tatu mesus padane qarhun bibadrin ana ing perang Badar. Watil kal ayam ta mengkono pira-pira dina iku nudawiluha. Mengkono nudawiluha ngubengake ingsun ing ayam. Nusarifuha ngowahi ingsun ing ayam. Bainan nasi antara menungso yauman dan dina li firqatin kanggo pantan wa sauman yauman dina li ukhra kete pantan kang meneh. Lihat itu supaya ngalap pitutur sapa mengkono kaum atau nas waliya lamalan bedhek ngerti sop mudane ni sapa Allah ilmu madhurin ilmu dhair alladzina wa kamanu kang iman ladina akhlasu kang ikhlas ladina fi imanim ladina min ghairim sayliane ladina wa yatakhidalan ngalap Allah minkum syuhada ing pro-pro mati syahid yukrimahum mulia Allah ing syuhada fi syahadati kal mati syahid wallahu ta'ala iku la yuhibbu demen Allah az-zalimin ing wong kang padha zalim al-kafirin ayu aqibum yaksu Allah ing zalimin fama yunimulan ora pareng nikmat Allah fama te barang yunimu kang pareng nikmat Allah bima alim si kufar iku istidrajun penglulum dadi nek wong kafir kok diparingi kelonggaran upamane kaya sing gampang rezekine diparingi mlidak usahane diparingi gampang niku ya saka Allah ning Allah maringi tiyang kafir gampang ngoten niku namine peparing istidrat iki penglulu ya wong diluluke ora kepenak kan nggih napa mboten aku lah sampean umpamane karo bapakne sembelihke entok diadepe nang baskom sono pangan dhewe dintekke ning ngono kuwi atine bapakne lak ora cul ngono sono dintekke kira-kira sampean pripun nek dilulu ngoten niku ya mesole mangan ya mesole ora patekno nggih napa mboten dadi penglulu niku mboten kepenak wong nek cara wong tuwa lek nggambarke penglulu kuwi culke ndase ning gendoli entute dadi ora iso los ngono
Waliumah hisolan drapun bersihake sapa Allah ladina wakaman kang iman ladina yutahiruhum bersihake Allah mukminin minadunubi sing dosa bima barang yusibum kang kenani apa mau ing mukminin wayam akolan nglebur sapa Allah yuhlikang rusak Allah al kafirin ing wong kafir am asibtum ana ta padha nyono sira kabeh antat kulu yen to mlebu sira kabeh jannate ing swarga walamma ya'lam lan yakti ngudaneni sapa Allah Gusti Allah alladzina wa kajatu kang padha jihad ladina mingkum sira kabeh ala ilma durin ilmu dohir wa ya'lam lan ngudaneni Allah sabirin wong kang padha sabar bisada iki dalam pira-pira kena bilahi di wong ya angger gelem tahan uji sabar nalika kena coba kena bilahi iki bakal dikasih karo Allah. Nek gelem njaluk ngapura dosane gampang di ngapura karo Allah. Walakot kuntum temen ana sira kabeh ku tamannauna padha ngarep-ngarep sira kabeh ing dalam lafal tamannauna khatfu iqtataini fil asli al mauta ing mati min qabli antal qau sadurunge temu sira kabeh ing maut hae tukul ngucap sira kabeh laita lana menawa ingsun yauman ing dalem iki dina kaya umi badrin kaya perang Badar lanana layak dimerkule ingsun maing barang nala kang padha merkule sapa suhada para suhadae perang Badar waqat ra'aitumu mongko temen seluruh ingsun ra'aitum meruh sira kabeh ing ma sababu sababe maut al arbuya perang wa antum sira kabeh kutang durun padha ningali pusara padha ningali tata amalun padha angen-angen sira kabeh ala ing tingkah kaifa kepiye to ya al wallahi mangko krana to imhazimtum keplayu sira kabeh wa nazala fi hazimatihim lama usia anan nabiyya kutila wa qala lahum sapa al munafiqun in kana Muhammad kutila farji'u ila dinikum wa nazala fi hazimatihim Bismillahirrahmanirrahim. Al-babur rabi'u wassalasuna utai bab kang nomor 34 fit taslimi ing dalem uluk salam ala sibyan cah cilik. Terus sampean wong tua uluk salam ke cah cilik. Qala al-faqih rahimahullah ihtalafan nas persulayan fit taslim dalam uluk salam ala sibyan. Qala ngandika sobadum bagian layam bagi rapreka ayu salima alaihim ing atase sibyan. Wa qala ba'dhum assalamu ta uluk salam an sibyan ka abdulul utama mintar ki tinimbang tinggal salam. Kabilan kan kaul iki nak kudu ngalap ingsun. Wa amma man wong kala kang ucap ana la yusalimu alaihim faqala li anna raddan jawab iku faridatun wa sofi kula talzamu wajib ing sofi par faridatu fardu. Palam malam yal zambu kana ora wajib ing sopya parodun jawab pala yang bagi raprego payu salima ento uluk salam wong alise sopi warawal as anil asan ana usa temene as iku kana ana sapa as layaro ora perlu asas atas lima ing salam ala sibyan ngatse bocah cilik wa kanalan ana sapa anahu sak temene Hasan ya. Anahusan kana layaro atas lima lasibyan makana ana Hasan ya muru bihim kan sibyan. Wala yusallimu lan ora uluk salam sapa Hasan alaihim sibyan. Warwiya an Muhammad bin Sirin ana Muhammad kana yusallimu uluk salam ala sibyan cah cilik. Walakin kana tapi ana Sirin iku la yusma'hum yusfihum ora aweh rungu sapa Sirin hum ing sibyan
Wa mangkola dianawi salimu alaihim maring Sibyan kalima ruwiya Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala makana ana Anas ku khadimu Rasulillah khadime Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala ngendika Anas kuntu ana ingsun ma'asibyan cacah cilik-cilik idh ja'a rawuh sapa Rasulullah sallam pasalama mongko uluk salam Kanjeng Nabi alaihi kita sumadana nimbali Kanjeng Nabi ingsun babaatani mongko ngutus Kanjeng Nabi ingsun ila ajatin maring ajat lau kate Kanjeng Nabi. Wa an Ambasah bin Ammar. Olang diko Ambasah karena Ibnu Umar radhiyallahu anhu mayamur liwat alaina sikito. Wa nanu te kita ku hilmanun cah cilik-cilik fil kitab ing dalam kitab. Fa yusallimu mongko salam Umar alaina sikito. Wa anil Akam kolang diko Akam kana ana sapa Suraihun Imam Sureh iku yusallimu uluk salam Imam Sureh ala kulli sohirin sesaben bocah cilik wa kabirin lan wong tuwa. Babul amis wa salasuna bab nomor 35 fit taslim ing dalem uluk salam ala ahli dimah ing atase ahli dimah. Qala al-Faqih rahimahullah ta'ala nasu fit taslim ala ahli dimah wala ba'dum la ba'sa bi kan salama qala ba'dum la yambagi ayu salim alim si ahli dimah. Faida salimu alaikum salam sapa ke ambari ayaruda enten jawab alaihim asa al-dimah bil jawabi kelan jawab babilan kawan kau nak kudu ngalap ingsun amaman nawong kala kang ucapan labasa fata jabi mawruyaan Abi Umamah al-Bahili anau Abi Umamah kana la yamuru bi atin minal yahudi wan nasara illa salama salam sapa Abi Umamah alaihim yahudi nasrani wa qala lan ngendika marana dan sun sapa Rasul salam bi ifsa'is salam kelawan masyhur ake salam ala kulli muslimin wa muahadin lan wong kafir muahad wa qala Alqamah akbal tu madhep ingsun ma Abdillah bin Mas'ud radhiyallahu ala maudhiin ing ase panggonan yuqalu lahu salihin maudhi salihin fa sa'ibahu mongko ngancani ing mengkono Ibnu Mas'ud sapa tis'atu daqina wong 9 dakin min salikin palam mata kalu mlebu sapa wong salikin al-Kufah ing negara Kufah aku ngalap sapa wong salikin fitorikin akon assalamu salam alaihi salikin fakultu atas lamu ala ulail kufar qala na'am Allahumma annahum saat temene kufar iku sahabuna padha ngancani ing kita wal masubah utawi wali subati kate kanca hakun ta'at wa man qala la yusallimu alaihim faqad dhaba ila ma warada an Salih bin Abi Shalih an Nabi Hurairah radhiyallahu ta'ala anna Nabi qala kanjeng Nabi la tabda'u aja ngawiti sira kabeh al yahuda ing wong Yahudi wan Nasara bisalam lan salam idza lakukum nek ketemu sira kabeh Yahudi Nasrani fitari ing dalan fadribu mukula sira kabeh Yahudi Nasrani ila adyaqi maring rupeke dalan faqala Ali bin Abi Thalib radhiyallahu ta'ala anhu la tusallimu aja uluk salam sira kabeh la Yahudi wan Nasara wal majusa lan wong majusi warwa Abdullah bin Dinar an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu anna Nabi qala innal yahuda saat meneh wong Yahudi da salamu salam Yahudi alaikum faqulu wa alaikum wala tazitu janam sira kabeh ala dzalik. Dadi kula sampean niku nek diuluki salam karo wong kafir kula sampean diuluki salam karo wong Kristen Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iso lek ngono iku. Niku sampean ora pareng jawab waalaikumsalam warahmatullahi niku mboten pareng. Lek jawab namung cukup pandu salam karo wong Kristen, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampeyan lek jawab waalaikum mboten ngono. Lek jawab mung ngomong waalaikum. Dadi ora oleh punjul, ora oleh semono kuwi. Nek sing uluk salam kalih kula sampeyan iki wong-wong wong kafir, wong ora Islam. Kula kuwi kenalan Cina ketemu mesti uluk salam. Magelang niku. Padahal piyambake niku Buddha. Nek anggere ketemu Assalamualaikum Pak Kiai. Aku ya alek, aku ya jawab.
Nek ora dijawab ya ndak ndarani ora gatekke wong kenal apik. Niku kenal kalih kula nganti mati niku. Namine Koh Ayang. Koh Ayang niku bojone adine Pak Wangking. Niku budane njukek niku. Ning ki ambake niku nang ati ndek keyakinan. Nek Islam karo Buddha kuwi tuwa Islame. Jadi ya de apa? De keyakinan nek agama Buddha kuwi ya agama sing bener. Islam kuwi ya bener, kuwi agama sing diakoni Allah. Ning nek cara urut-urutane Islam karo Buddha kuwi tuwa Islame. Ya terus kok iso ngono. Mulane krana aku ndek keyakinan nek Islam karo Buddha kuwi tuwa Islame, aku ki nek arep ndek apa-apa sing mesti tak undang sampean Mas Kyai. Arek apa jenenge tuku truk rolas, tuku truk rolas. Dideleh nang kon sempu ning ngomong di tanah ndesak tanah kon. Anu marani kula, Mas Kyai ngopo? Yo tak kon tindak nang sempu ana apa? Kae lho tak kon berkahi motor kae. Kok ngerti berkahi kok. Berkahi piye? Aku atuku motor truk anyar ke rolas. Saurung tak lakoki pokoke tak kon berkahi sampean. Ayo. Kula dijak mriko. Terus iki priye berkahi? Sak karepe sampean piye? Dikono golek banyu nggo ember. Aduh. Nggo embere kan tak kon nggo ciduk. Wis ora guyangi, siji aku sing donga aku sing guyangi. Yo, motor itu kok guyangi. Wah, mantep banget aja. Niku Cina niku. Dadi meng asal-asal niku. Kenal kayak zaman reformasi no kon dadi di pabrik nang tempuran niku anggere arek ana apa-apa mesti slametan ya sing diundang kula kon donga. Engko yer sing diundang ki wetenge ngono ya wong Islam wong wetenge pabrik niku wong Islam. Dadi nek slametan tetep cara Islam. Waqala Anas ngendika sapa sahabat Anas nuhina den cegah kita an-nazida ento nambah kita ala wa alaikum ngesilafal wa alaikum yakni ahlul kitab wa qala al-faqih rahimahullah idza marta kalimat sabi kaumin wa fihim dalam kaum muslimun wa kufarun fa anta bil khiyar kan milih in syi'ta qul assalamualaikum wa tazidu bil mukminin khosoh. Jadi upamane nang kumpulan ngeten iki ana wong Islam, ana wong sing ora Islam. Sampeyan teko. Iki nek uluk salam kena, sampeyan uluk salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh niku ning atine niat aku uluk salam karo wong-wong Islam. Nek sing ora Islam ya ora tak uluk salam niku kenging. Nek teko atine uluk salam kabeh karo wong sing ana iki boten asal. Cara aturan agama wong sampean yo ngake salam karo wong kafir kok. Ben dikantuk. Wa qala Mujahid wa in sita qulta assalamu ala man tabaluda. Wa qala Mujahid idza katab tarikane kirim surat sira ilal Yahudi marang Yahudi win Nasrani fil ajadnil ajad assalam faktub assalam ala manit taba'al huda. Al babu sadi suwat salah sunate bab kang kaping 36 iku bistaslimi ing dalem uluk salam inda dukhul baiti nalika mlebu omah. Kula sampean ki nek mlebu omah cok ora kulino uluk salam nggih. Nggih. Mongko nek cara dawuh niki diprayogakake kula sampean setiap mlebu omahe dhewe niku kon uluk salam. Qala al-faqih ramidha taqul tabaitaka fasalim ala ahli baitika. Nek kowe iki mlebu omahke mbok uluk salam. Wa ilam yakun lamun ora ana fil bait adun wong suci, nek omah ki suwung ora ana wonge, ayo kowe uluk salam assalamu alaina
wa ala ibadillahis sholihin niku nek wong omah subuh. Ane nang omah ki ana wonge ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di anna Allah Ta'ala ndika Allah Ta'ala fa idza dakhaltum ari kalane padha mlebu sira kabeh buyutan ing omah wasallimu mongko ulu salam sira kabeh ala anfusikum ing atase awak-ira kabeh tahiyatan kan penghormatan min indillah sing ngersane Gusti Allah. Dadi nek kula sampean mlebu omah kon ulu salam kuwi padha karo oleh penghormatan saka Gusti Allah. Ya ora mang seru-seru teko lirah wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iku mun saged. Wal ayat kutak tadina terapi ayat al amra ini perkara jami'an. Wa huwa utawi mengkono bahwa dari amri ko taslimu uluk salam alal ahli ingkanal finda ahli sapa adun wa ala nafi adun wong ilam yakun ana fi dalem mengkono bet mau sapa adun waruya warwa Said bin Jubair warwalan ngriwayatake sapa Said bin Jubair an Qatadah saking Imam Qatadah kala ngendika sapa Qatadah idza dakhalta ari kalane mlebu sira baitaka ing omah ira pasalim mongko ulu salam sira ala ahlika se ahlinira pahum mongko te ahli iku aklu akmin akuman hak-hake wong salam ta kang ulu salam sira alaihi se ahli. Jadi pap luwe-luwe sampean kok tindakan tekan omah buka lawang kok ana wong sing dono omah iku uluk salam. Assalamualaikum sing rada seru. Wong salam iku ndongake slamet. Anjurku anak putu sing dono omah kuwi njawab waalaikum salam. Faqul assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin fa innahu kana ya'muru bidzalik. Qala wa dzikra lana annal malaikata kutarudu menjawab so malaikat alim ngatasi mengkono-mengkono wong akeh mau. Dadi nek kula sampean uluk salam nang omah kok ora ana sing jawab, iku sing jawab salame sampean iki malaikat. Waroa atok kala ndika atok sami itu Abu Hurairah radhiyallahu yaqul idza qala ngucap sapa ar-rajulu wong lanang udkhul mlebu sira. Pakul ngucap sira la ora. Kata taji sing teka sira bil miftahi kan nggo kunci. Pakul tu matur ingsun al miftahu iku assalamu alaikum. Qala na'am. Baru al Mughirah bin Syu'bah an Ibrahim qala idza taqala kam lebu sapa rajulul baina ar-rajul wong lanang baitahu ing omahe rajul. Pasallama ulu salam rajul kala ngucap setan lama kila ora kang diucapi li ingsun yakni layap po ora tetep lik apa mau diul faror panggonan melayu wa idza atat qabitu ami kan panganane mengkono wong mau pasama mongko nyebut Allah taala alai ing atase to'am kala ngucap setan lama kila walamat ama wa idza ata bisarobi umben-umbene wong pasama Allah ta'ala ikola seton lama kila walamat ama wala masroba paya kruju mongko metu apa setan hariban alim melayu qaiban tur kapitunan al-babu sabi'u wa salasuna te bab kang kaping 37 bima barang tabu kang den sake apa minal libasi saking nganggu-anggu walal fakir yang bagi lil rajul kate wong lanang ayakuna ento ana rajul bilibasi sandane rajul mafi kon nyacoki li akroni maring kancan-kancane rajul wala yal basulan aja nganggo sapa rajul libasan murtafian ing sandangan kang luhur jidan kan temenan wala rodian lan ora kang asor jidan kan tenan
Aina ula pala dalik irtakaba mongko numpuk-numpuk sapa man anna ya ing larangan au ko alan nibake man anna safil ghibah ing dalam glendeng tadi. Kula sampean kuwi nek arep kumpul ngeten iki. Tata kramane nganggo sandangan iku ya kon sing umum sing padha-padha kancane. Dene do kemejanan ya kemejan utawa nganggo kuku. Anek sing ora umum kuwi anek pengajian kaya ngene iki kok nggo jaket abang patok jin mengko jakete ana gambare macan mangap. Kuwi marake tukul penggelendeng. Kuwi jenenge ora pas. Wong pengajian kok nggo jaket abang gambar macan mangap, do patokan jin. Ha iki langkul nek wis bali jan mangsa Allah. Ora ngilu cocote kok. Dadi tukul pangunek-uneke wong iki. Ayo nek jan nom mesti tuwa gat ngubur kok ya nyandang kok. Niki. Dadi sandangan iki ya dipatut karo awake. Aja waton iso ngono lho. Senajan kula sampean ki iso tuku pakaian sing larang, sing gawe iso ning diukur karo awake. Ha iya ya nek cara aku wong ya wis tuwa kok ngene. Tuku kathok jin sing regane larang. Jakete ya jin. Terus akhirnya rambutnya wis putih disemir abang. Wah terus lek mlaku petentang-petentang gundulan. Mongko umure jan wis tuwa, ndak patut kanggo ngono. Wong lek mlaku wis ora kukok. Kuwi jenenge wong nyandang ora pernah niki kaya ngoten niku. Dadi nang kene didhawuhke kula sampean ki nek nganggo sandangan ki ya sing apa ya? Sing nek cara Arabe munasabah. Munasabah ki ya sing praja lah. Sing karo awake dhewe iki rada ora patekno bertentangan. Waruwiyaan Rasulillah nausal kanjeng Nabi kunaha nyeka kanjeng Nabi anis sahrataini sing sahra loro fil libas al murtafi'ata kang luhur jidan kan temenan wal munkhafidata lan kang asor jidan kan temenan. Dadi ya nek nyandang ki sing ala banget ya aja wong arep nemponi nganten nggo klambi tembelan. Ya kuwi jenengane senajan arep piye-piye tetep mboten angsal. Kuwi ngremehke ngesorke awake. Kuwi engko ya tukul pengglendeng masyaallah. Wong nemoni nganten kok nyuwun klambi tembelan kok ya tegel-tegele. Nggih napa mboten? Iki. Dadi ya apa-apa dipepantes lah. Kula sampean iki nyandang ya dipepantes, yo lek nganggo barang iki ya empan papan. Nek nang pengajian ngeten iki ayo kemejan, ketunan, sarungan iki rada pantes. Nek nonton dangdut upama kok ya senajan tuwa ki aja ketunan. Umar nggo kethu ya helm apa. Ya, jadi apa-apa dipepantes ngono lho. Wa qala Muhammad bin Sirin kanat apa suhrah fitat milih siap ing dalam ndawakake sandangan sumasorot asurah fitat juwidia baguske sandangan was tarolami sapa ba'dunas al iktisara ing nyendak fil libas ing dalam sandangan wa tajalan ngalabuja sowan bimaruya an aliin an Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu annahu kharaja ilal aswaq maring pasar ma'a kombarin sertane kombar fastara mongko tuku sapa Ali komisaini komis loro wali zaini kang kandel karuni Pak Oyaro mongko milih sapa
mengkono Sayyidina Ali kombaron ing gamis kombar pakoda mengko ngalap Ali al kombar atau masa jenenge komisa ini mau wala bisa anggo lakor binafsihi waruwiyaan Ali ibni Abi Thalib radhiyallahu taala anhu anna saat Nabi Thalib ku ata bi komisin lawan gamis fa amaro utia den tekani bi komisin gamis fa amaro bi qot imah kelawan ngetok barang fadula kang turamaan ka emai sing lengen lorone gamis. Jadi Sayyidina Ali tahu diaturi koko ngeten. Ning tangane kedawan ditutupi ya Sayyidina Ali ya napa iki dikethokke ya ngono kuwi. Iki kon aja teko nganggo klambi menuk diku. Kuwi anjir kaya dongengane Pak Kiai biyen kae. Mbah Kiai tuwa iki bojo enom, wong bojone mati. Ini enom. Nah, terus akhirnya Mbah Kiai lah ya wong tuwa lek nyandang teko sanu. Tapi sing wedok kuwi kok ora patekno cocok. Dimasake kaya ngopo ya teko didhahar ora tau marani. Nah, akhire karo sing wedok iki dijajal. Digawe nesu ngono lho. Dijajal dijanganke bobor ning uyahe niku sak prongkol. Lobise mung sak lembar. Nah, sak apa mangkok uyahe sak prongkol ayo asin banget. Monggo Mbah Kiai didhahar. Kuwi arep sing wedok kuwi arep gawe nesune Mbah Kiai iki men engko nek nesu men dipegat ngono lho kan. Akhire karo Mbah Kiai mentas didhahar meneng wae. Pripun Mbah Kiai? Wah. Ya kok ngene iki sing tak karep aku. Aku urung tau nemu jangan sing cemplekit. Ora nesu. Iya, jan. Angel temen. Gawe meneh. Jajal tak liwerne nggo katel digosongke. Wis mateng guneni ya lah ya. Gosong njur suklate munggal sangit. Cepake. Mbah Kiai alhamdulillah. Pripun Mbah Kiai? Sing tak karep kaya ngene iki. Sego kok ireng manis. Ora nesu. Wah terus jajal digawe wirang. Pas arek nyadranan aku lak lek genduren lak ya wong akeh. Mbah Kiai kuwi digaweke klambi karo bojone sing nom kuwi men engko ke men dipoyoki wong akeh men nesu ngono karepe. Gaweke klambi koko sing tengen iki lengene dawa, ning sing kiwa ora ana lengene. Apa sing kiwa iki lengene dawa ning sing tengen iki ora ana lengene. Ah terus mandang wis anu arek mangkat nang kuburan Mbah Kiai napa niki mangke ambenge dibeto sisan wong enten-enten sing dikengken nek genduren barang kalih wong jenenge nyadranan niki klambine sing enggal dagem oh iya klambi kira nolongan itu Mbah Kiai kok teko alhamdulillah kowe kok pinteran temen ya lek gawe klambi kok pinteran pripun ha iki engko segane panas dadi ra manggo tipas iki ras manglinting matur nuwun banget ora nesu lho Mbah Kiai wah yo angel nek golek wong sing iki wong paling wong sabar dikoyo ngopo ora iso nesu Namulah karo Kanjeng Nabi diparingi pengertian awake dhewe nggon bab sandangan barang iki kon mepatut
anna waruya an ba'di tabi'in anna ba'di tabi'in qala ra'aitu Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala yaktubu alaihi komisun fi ing dalam komis sab'u raqain utawi ana 7 tembelan waruya an anna qal ihsau sinu wa akhillu wa ikhlau laku aksi ikhsau sinu wa ikhlau laku wa tamaddadu waj'alur ra'sa ini yakni albisu al-khosana wal khuluqa wa tasabbahu lan padha nyepai bima din ij'alu makanal abdi abdaini dadekno sena makanal abdi pangan kawula abdaini kawula loro waruya an Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu istara tuku komison wa qata ama waro al asabi minal kamaini sumakola dikali khatim hasahu ay attahu bastabu apal baidu kang putih minasiap sing sandangan waruya an nabi anaqol qala kontak Allah jannata baidu aputih wa khairu thiyabikum agisan kabeh kal baidu putih talbasuna padha nganggo sira kabeh ing saub bi ayatikum mripira kabeh wa takfu wa tukfanu lan den ulesi sira kabeh bi kelawan mengkono bait mau batakfinu lan melesana sira kabeh bi kelawan siabul bait mau takum ing wong mati-mati nira kabeh dadi nek Kanjeng Nabi nganjurake apik-apike sandangan niku nek bab werna sing putih iki sing paling apik. Sebab apa wong kuwi nek uripe nganggo sandangan putih wong sok matine ya tetep dinggoni pakaian sing putih. Iki mulo Kanjeng Nabi dawuh apik-apike sandangan iku putih. Ning uga Kanjeng Nabi nate dawuh apike sandangan sing ijo. Sebab ijo ki sandangane wong ahli swarga. Nek alan-alane sandangan iki abang. Abang kuwi sandangane setan. Iki Kanjeng Nabi dawuh. Waruya an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ma anna Ibnu Abbas qala kul ma saben barang kul mangano sira ma ing barang sik ta kang karep sira wal bas lan nganggo sira masik ta barang kang karep sira minal alal idza ma akhta nakarkan sira apa isnatani loro sarofun siji umpak-umpakan wa mukhilatun lan mukhilah fa ini sakning sir maroaitu ran fi maudhiin israfan umpak-umpakan illa raaitu bijambi akon mudian hak kang disiak-siakake al-babus saminu wassalasuna fil jamaah. Nah niki insyaallah mangkih dalu sampun malam tanggal 1. Mula sekedhik kita aturaken pepenget kagem awak kula sampean kabeh. Kanjeng Nabi niku paring pangendikan. Man sholla Lailatul Qadar rakaataini yaqra'u fi kulli rakaatin Fatihatal kitab marratan wa qul huwallahu sab'a marrat. Fa idza sallama qara'a astaghfirullah wa atubu ilaihi sab'ina marrah. Sing cara Jawane sapa wonge nglakoni salat sunat Lailatul Qadar. Salat sunat Lailatul Qadar 2 rakaat. Saben-saben sak rakaate nalika ngadeg maca Fatihah sepisan, njur maca kulhu ping 7. Dadi kulhune ping 7. Sing rakaat ping 7ne nggih sami. Lebar Fatihah kulhu ping 7. Engko nek wis rampung tahiyat, salam. Sakwise salam ki aja miser saka pelungguhane, terus sampean maca
astaghfirullah wa atubu ilaih. Niku ping 70. Kanjeng Nabi dawuh nek iso nglakoni salat Lailatul Qadar 2 rakaat pendak bengi malam 10 akhir Ramadan iki wong iki mau nomor 1. Gusti Allah kongkonan malaikat kon gaweke kebon nang swarga. Kongkonan malaikat kon gaweke gedhong nang swarga. Kon gaweke bengawan nang swarga. Kuwi sing calone gedhong lan kebon iku mau diparingke maring wong sing nglakoni salat sunat Lailatul Qadar. Lan Kanjeng Nabi dawuh peparing iki mengko arep diweruhake maring wong kuwi sadurunge wong ku mati. Dadi nalika sakarat maut nyawa niki tekan dada niku wong niki wau diweruhi iki lho Kang panggonanmu sok nang swarga. Niki tiyang niku dipun semerepi. Mula nek menangi Lailatul Qadar ngeten kok ora nglakoni kok rasane kok eman-eman. Mula mulai mangke dalu monggo awake dhewe bismillah nyuwun ridane Gusti Allah nglakoni salat sunat Lailatul. Ini Lailatul Qadar nglakoni lebar jam 12 lho Kang, ora lebar traweh. Dadi upamane lebar traweh ke turu. Nirko jam 2 apa jam 3 tangi. Iki terus kaya biasane nek tangi turu ki sing dhisik salat tahajud. Pamane salat tahajud 2 rakaat. Engko terus pas salat tahajud njur gek nglakoni salat Lailatul Qadar niku. Dadi sing didhisikke salat tahajude nek tangi turu niku. Kuwi salat Lailatul Qadar niku. Usolli sunatan Lailatul Qadar teko ngoten mawon sing gampang. Nek ora iso ya tekoni ati sun salat sunat Lailatul Qadar. Allahu Akbar. Terus mangke maca Fatihah pisan, maca Qul hu ping 7. Rukuk, sujud, ngadeg meneh. Fatihah pisan, Qul hu ping 7. Rukuk, sujud terus tahiyat, nek sampun tahiyat salam. Nek wis salam aja diser sikile saka pelungguhan tahiyat akhir, terus tangan ini nyagak. Sing kiwa nyagak maca astaghfirullah wa atubu ilaih, astaghfirullah wa atubu ilaih niku ping 70. Wis apal ya Bu? Muga-muga mulai engko bengi iso nglakoni. Niku ana sing berpendapat bab nek Imam Syafi'i nate ngendika wa arja Lailatul Qadari layaliyal witri. Sing luweh kena diarep-arep temurune Lailatul Qadar ki nang malam-malam ganjil. Ning nek cara kula ya teko ora semang dipilah sing ganjil tok lek salat niku teko wong pendak bengi wong niku nek dilakoni yang ming 9 bengi kok Kang. Wong iki posone insyaallah ming 29 kok. Dadi nek nglakoni niki mengke 9 bengi. Lan nuwun sewu salat Lailatul Qadar menika niki ana hadis sing ngendikake nek kula sampean ki kok pas salat niku wau kok bareng karo temulune Lailatul Qadar senajan awake dhewe ora ngerti niku lek salat 2 rakaat niki karo Gusti Allah diparingi ganjaran kaya sampean nglakoni salat sunat 83 tahun punjul 4 sasi. 83 tahun punjul 4 salat terus salat sunat. Niku ganjarane wong salat Lailatul Qadar pas barengi karo temurune Lailatul Qadar. Nah, soal temurune Lailatul Qadar kula penyelak ora ngerti wong ku rahasia. Nggih napa mboten? Ora kabeh wong iso diparingi weruh karo Gusti Allah. Amlon keyakinanipun niku nek iso nglakoni salat sunat Lailatul Qadar kok ndilalah barengi karo temurune Lailatul niku kejaba kaya sing dawuh Kanjeng Nabi saaturke mau digawe kebon, gawe gedung sak piturute niki diparingi ganjaran karo Gusti Allah kaya sampeyan nglakoni salat sunat 83 tahun punjul 4 sasi. Ya ora enteng lho kuwi nglakoni salat sunat
83 tahun niku. Nggih mboten. Nah, mula muga-muga dadi paringi kekuatan. Mulai mengko bengi iso do nglakoni nggih. Atine sing ora kepengin arek oleh ganjaran sing kaya ngono ya ora nglakoni ya ora apa-apa. Nggih mboten. Nek kepengin ya monggo nglakoni, nek ora kepengin ora nglakoni ora apa-apa, ora dosa kok, Kang. Upama engko bengi ora salat kuwi ora dosa. Nek kula teko tak gawe kepenak wae. Wong pirang-pirang dina niku kula niku ditekani wong wae. Sanjang, kula niki santrine Mbah Kyai ning lewat YouTube. Dadi wong do tekoni pirang-pirang. Kayak malam Jumat kae Pak Bupati Kendal nglegake mriki bar traweh. Terus esuke subuh-subuh nika tiyang Solo. Niku nggih nemoni kula niku ngomong-ngomong teng musala. Jumat. Terus mau ki yo meneh. Kula dhuwuran niku ana tiyang kalih. Sing setunggal niku sak jodoh niku tiyang dukun muntilan. Niku nggih ngomong masalah niku. Ya sing setunggal tiyang Kendal, tiyang Gemoh. Niku nggih ngomong-ngomong niku do ngaji liwat YouTube ya. Aku lah ya monggo lah nek sampean ngerti lan bisa dilakoni. Kula tetep ridho sampean do ngaji liwat YouTube niku monggo. Kuwi engko sing paring presoe Gusti Allah. Dadi nek sampean iki pancen nek ngaji krana Allah, engko tetep ditampa karo Gusti Allah. Lan mbok menawa sok aku dilempoki swarga sampean ya dikatutke. Nek aku digolong neraka nek sampean ora katutke ya. Lah ya ngoten ta nggih. Jur kelingan kae Pak Lurah Jambe Wangi kan biyen kek anu zaman ngaji karo Mbah Kyai Sirat. Iku lak ada diparap Pak Poleng ngono karo Mbah Sirat wong saben-saben ngaji ki mesti nganggo piyama poleng-poleng kuwi ya. Niku lurah niku mantan lurah niku sambung niku. Niku lak tau didangu kalih Mbah Sirat. Pak Poleng dalem rom. Kowe ku ndak ya arep melu aku tenanan inggih ngomong. Aku urip ya melu urip nggih. Nek aku mati nggih nderek. Nek aku mlebu neraka nggih nderek. Nek aku mlebu swarga nggih nderek. Pokokipun Rama dateng pundi mon kula nderek. Nek aku mati ya kowe melu mati nggih. Niku kok tenan to. Pas sedane Mbah Kyai Sirat niku Pak Lurah niki teng Sabin esuk-esuk niku bar subuhan. Niku disusul karo bojone. Bapakmu napa? Kondur napa? Rama sedo. Rama sapa? Ah iya Rama Agung sedo. Oh iya, aku anu lek tak nderek. Ha niku kondur terus wudu, salat duha. Pas salat duha niku pas sujud kok mati to. Niku dinane bareng karo Mbah Sirat niku. Niku didhawuh karo Mbah Sirat niku mlebu neraka ya nderek. Nek aku mati inggih nderek. Keturutan tenan iki. Ya muga-muga awake dhewe iki lek kumpul-kumpul ngene ya oleh ridane Gusti Allah. Kumpul-kumpul awit saiki nganti tekan sok akhirat. Karo Gusti Allah dikersake, dipapake nang panggonan sing mulya. Rupane ya swargane Gusti. Yo saiki tak wacake selawat niki kataman. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammadin nabi zaidi rasulil malikis somadil wa'idi sallallahu alaihi wasallam. La tandaimatan ila muntal abadi bilang kita wala nafatin sulatan tunajina biya min kharijana bisal mihat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam wa ala alihi wasallim sulatan la yuswala adatun wala
yu'addu la madadun Allahumma sholli ala Muhammadin salatan tukrimu biha matlahu wa tuballighu biha ni yaumal qiyamati minas syafaati ridha Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nabil asil sayyidin nabil alladzi jaa bil wahyi wat tanzil wa audu'a bayana ta'wil wa ja'ul amin Jibril alaihi salam bil karamati wa tafdil wa asra bil malikul jalil bil lailil baim tawil fakashafa lahu an a'lal malakuti wa arahu sana'al jabaruti wa nadhara ila qudratil hayyid daimil baqil ladzi la yamut sallallahu alaihi wasallam makrunatan salatan makrunatan bil jamal wal husni wal kamal wal khair wal ifdal Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin al aqtar rasul Muhammadin tawarakil ajar wa sallam Muhammadin ada zabatil bi'ar wa sallam Muhammadin ada nar wa sallam Muhammadin ada ramli su'ari wal kifan wa sholli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin عدد ذكر الجبال والأشجار وصل على محمد وعلى محمد الجنة وعلى النار وصل على محمد وعلى محمد عدد الأمر والفجر وصل على محمد وعلى محمد كما يختلف بالليل والنهار واجعل اللهم صلاتنا عليه حجابا من عذاب النار وسببا لبعث دار القرار إنك أنت العزيز الغفار وصلى الله على محمد وعلى الطيبين الطاهرين المباركين وصحابة الأكرمين وأزواج أمهات المؤمنين لا تم صلاة تتردد إلى يوم الدين اللهم صل على سيد الأبرار وزين المرسلين الأخيار أكرم من أدرى إليه وأشرف على النار اللهم صل على سيد الأبرار وزين المرسلين الأخيار أكرم من أدرى إليه وأشرف على النار اللهم صل على سيد الأبرار المرسلين الأخيار وأكرم من أظلم عليه وأشرف عليه النار اللهم يا ذا المن الذي لا يكافئ امتنانه والطول الذي لا يجازى إنعامه وإحسانه نسألك بك ولا نسألك بعهد غيرك أن تطلق ألسنتنا عند السؤال وتوفقنا لصالح الأعمال وتجعلنا من الآمنين يوم الرجف والزلزال يا ذا العزة والجلال نسألك يا نور النور قبل الأزمنة والدهور وأن أنت الباقي بلا زوال الغني بلا مثال القدوس الطاهر العلي القاهر الذي لا يحيط به مكان ولا يستعمل عليه زمن أسألك بأسمائك الحسنى كلها وبأعظم أسمائك إليك وأشرفها عندك منزلة وأجلها عندك ثواب أسرها منك إجابة وباسمك المقصود جليل الأجل الكبير الأكبر العظيم العظم الذي تحبه وترضى من ذاك بما تستجيب له دعاءه أسألك اللهم بلا إله إلا أنت الحنان المنان البديع السماوات والأرض جلال الإكرام عالم الغيب الشهادة الكبير المتعال وأسألك باسمك العظيم العظم الذي أتيت به أجبت إذا سئلت به أعطيت أسألك باسمك الذي يذل بالعظمة العظماء الملوك والسباع والهوام وكل شيء خلقته يا الله يا ربي استجب دعوتي يا من له العزة والجبر يا ذا الملك والملكوت يا من وحي لا يموت سبحانك ربي أعظم شأنك وارفع مكانك أنت ربي يا متقدس في جبروته إليك أرغب وإياك أرهب يا عظيم يا كبير يا جبار يا قدير يا قوي تبارك يا عظيم تعاليت يا عليم سبحانك يا عظيم سبحانك يا جليل أسألك باسمك العظيم التام الكبير أن لا تسلط علينا جبارا عنيدا ولا شيطانا مريدا ولا إنسانا أسودا ولا ضعيفا من خلقك ولا شديدا ولا بارا ولا فجرا ولا عبيدا ولا عنيدا اللهم إني أسألك فإني أشهد أنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت الوحيد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا هو يا من لا هو إلا هو يا من لا إله إلا هو يا أزلي يا بديع يا دري يا ديمومي يا من هو الحي الذي لا يموت يا إلهنا وإلا كل شيء إله واحد لا إله إلا أنت اللهم فاطر السماوات والأرض الغيب الشهادة الرحمن الرحيم الحي القيوم الداعي المحنن المنن الباعث الوارث الجلال الملك الكرام قلوب الخلائق بيدك نواسم إليك وأنت تزرع الخير في قلوبهم وتمحو الشر إذا شئت وإنهم فأسألك اللهم أن تمحو من قلبي كل شيء تكره وأن تقسو قلبي من خشيتك ومعرفتك ورهبتك والرغبة فيما عندك والأمن والعافية وأتوب علينا بالرحمة والبركة
minka wa 'allimna as-shawaba wal hikmah wa nas'aluka Allahumma ilmal khaifin wa inabatal mukhbitin wa ikhlasul muqin wa syukras sabirin wa taubatas siddiqin nas'aluka Allahumma bi nur wajhikal ladzi mala'arka ana arsikan tazra'a fi qalbi ma'rifataka ataribaka aku ma'rifataka yang bagian tu arafa bi wa sallallahu ala sayyidina khatamin nabiyyin wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima alhamdulillahi rabbil alamin wa hasbuna ni'mal wakil wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim Allahumma ighfir li mu'allifi warhamhu waj'alhu minal maksurin bi sunnatin nabiyyin siddiqin yaumal qiyamah balika ya rahman. Gah donga sakniki damene nggih. Dungane kataman dalail bismillahirrahmanirrahim. Allahumma surah bis salati alaihi sudurana wa yassir biha umurana wa farij biha humumana wa ksib biha humumana wa fir biha dunubana waqdi biha duyunana wa aslih biha ahwalana wa balligh biha amalana wa taqabbal biha taubatana wa ghsil biha aubatana wa ansur biha hujjatana wa tahhir biha alsinatana wa anis biha waqsatana warham biha ghurbatana waj'alha nuran baina aydina wa min khalfina wa an aymanina wa an sama'ilina wa min fawqina wa min tahtina wa fi ayatina wa mautina wa fi kuburina wa asrina wa nasrina wa dhilla yaumal qiyamah ala ru'usina wa thaqil biha mawazina hasanatina wa adim biha rukatiha alaina hatta nalqa nabiyana wa sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa nahnu aminuna mutmainnun farihuna mustabshirun wala tufarriq bainana wa bainahu hatta tudkhilana madkhalahu wa tu'wina ila jiwaril karim ma'al ladina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin wa afna ulaika rafiqa. Allahumma inna amanna bi sallallahu alaihi wasallam falam narahu famatti'na Allahumma fid daraini bi ru'yati wa thabbit qulubana wa ala mahabbati wasta'milna ala sunnati wa tawaffana ala millati waqsurna fi zumratin najiyah wa azbil muflihin wanfa'na biman tawad alaihi qulubuna min mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam yauma la jadda wala mala wala banin wa awritna audal asfa wa asqina bikasil awfa biasir alaina ziyaratna aramika aramihi min qabli an tumitana wa adim alaina al-iqamata bi aramika arami sallallahu alaihi wasallam illa an natawaffa Allahumma inna nastasfi'u ilaika idwa'u jawswa ilaika wa nuqsimu bi alaika idwa'u dhamu man uqsima bi'adu alaika wa natawassul ilaika idwa aqrabul wasail ilaika nasku ilaika ya rabbi qaswata qulubina wa kathrata dunubina wa tula amalina wa fasada amalina wa takasulana an ta'at wa ujumana alal mukhalafat wa ni'mal mustaqil anta ya rabbi hika nastangsiru ala adaina wa anfusina fangsurna wa ala fadlika natawakkalu bisolahina fala takilna ila ghairika ya rabbana wa ila janabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nantasibu fala tubibna wa babika naqifu fala tadrudna wa iyyaka nas'alu fala tukhayyibna Allahumma arham tadarruana wa amin khaufana taqabbal amalana wa aslih awalana ja'al bi ta'atika istiqolana wa ilal khairi ma'alana wa aqib bi ziyadati amalana wa khtim bis sa'adati ajalana hada dulluna dhahirina yadaika wa aluna la yakhwalika amartana fataraktana wa nahaitana fartakabna wa la yasa'una illa afuka fa'fu anna ya khairu ma'mulin wa akrama mas'ulin innaka ghafurur rahim ra'ufur rahim ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam taslima walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in dumateng jamaah sedaya perlu kula matur kita sareng-sareng matur nuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pitedah lan pitulungan dhateng kula panjenengan sehingga wonten ing wulan Ramadan saged nindakaken thalabul ilmi awit awal ngantos rampung. Mugi-mugi sedaya dipun trimah dening Allah dados amal sae kula panjenengan
ingkang dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Lan sak sedaya kelepatan kula dhateng panjenengan nek cok matur no kelira-kelirune nyuwun pangapunten. Lan donga dinonga muga-muga kabeh do paringi bagas waras lahir lan batin, paringana panjang umur sing barokah, bisa menangi bodho kanthi kecukupan kabeh sapa sejane. Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangke nek ajeng salaman lebar salat lho Pak. Ah monggo kuwi banyune dopeni ndak utah. Dijiko ada siji gentenan.